dongeng asal usul Gunung Ngerong. Siji loro telu kare sendaku ireng guru menawi didangu papaku limo lahir ditata aja padha sembrono munda ora bisa bocah-bocah sinten sing nate dijak bapak kalian ibu tindak menyang Rengel? Wah, sinten sing dereng? Besok menawa liburan ngajak bapak kali ibu tindak Rengel nggih? Wonten napa? Lah, ten Rengel menika wonten Gunung Ngerong. Nah, guru duwe cerita asal usule Gunung Ngerong. Ayo dipirengake nggih. Jaman semono ana kerajaan jenenge Gumenggeng. Apa Cak? Gumenggeng. Kerajaan mau kena musibah Cak. Musibah ketiga. Tanduran dan kewan padha mati. Rakyate padha kleson. Kali-kali padha asak. Mula iku Raden Aryabala Raja Gumenggeng lunga tapa njaluk pitutur kanggo ngatasi musibah iki. Saka tapa mau Raden Aryabala oleh pitutur supaya duduk lemah ngisore gunung ing desa Rengel. Lanjute cerita Raden Aryabala ngrungi lemah nutuki watu. Lho, lah kok metu banyune ana iwake. Iwake kok ana kono lho. Kono iwake. Berarti sumbere ning kene. Sumbere banyu wis ketemu ning desa Rengel ngisore gunung. Akhire Raden Aryabala ngajak prajurite nerusne nutuki watu ing ngisore Gunung Rengel. Sakwise ditutuki ketok guwa. Lho, ana guwa nang kene. Ana guwa nang kono banyune agung metu. Apa jenenge lho? Iwake akeh, sumbere gedhe. Ing jero guwa agung banyune. Ora mung ana iwake. Ana bumi. Ana loro-loro sing padha miber. Lawane padha miber saka jero guwa. Akhire banyu ana ing guwa mau digawekno kalen-kalen supaya rakyate saged nggunakake. Rakyate dadi makmur, dadi subur kabeh tanahe, kewan-kewan padha urip maneh lan gemah ripah lan jinawi rakyate. Akhir cerita guwa sing dikerongi ning ngisor watu gunung desa Rengel mau diarani Guwa Ngerong. Lan Raden Aryabala kang nemokake sumber ana ing Guwa Ngerong mau